Tumani Ayu Olivia Adi Devianti, putri saking Swargi Bopo Widya Suseno lan Ibu Ari Setiawati, ingkang sedap balik badhe kadhaupaken kalian calon temanten kakung Bagus Radian Aji Ratulangi Sugiyarto, putranipun Bopo Toto Sugiyarto lan Ibu Ugi Rahayu. Kepareng kula badhe ngaturaken syarat sarana rukun nikah miturut satataning syariat agama Islam. Ingkang sepisan tamtunipun wontenipun calon temanten kakung. Kaping kalihipun wontenipun wali nikah. Kaping tiganipun mahar dene salajengipun inggih menika saksi nikah. Sedaya ingkang rawuh wonten ing papan menika saged sinebat minangka saksi nikah ananging kanthi administratif miturut peranatan nagari kapilih saksi cacah kalih sepisan inggih menika Bopo Budi Wiryono saksi saking keluarga calon temanten putri. Saksi salajengipun inggih menika Bopo Sudiantoro minangka saksi saking keluarga calon temanten kakung. Wondene sadèrèngipun tata cara lumampah ing mangke ugi badhe kadanan Titi Laksono Wosan Kalam Ilahi ingkang badhe katindakaken dening Bopo Jumain Al Mukharom. Tata cara nikah dipun pandhegani Bopo Muhammad Saripuloh minangka paraga saking kantor usaha kami Kecamatan Candisari Kota Semarang. Para tamu kakung putri sadèrèngipun upacara dhap katindakaken ing kemangke katingal calon temanten putri Kusumane Ayu Olivia Adi Bevianti badhe kakanti tumuju wonten ing sasaran kaup sinarengan ungeling munggah. Darung suaraning gending munggah Sumaning Ayu Olivia Adi Bevianti kakanti tumuju wonten ing sasana daup calon temanten putri Yasuwisya Ihwarni wiwit saking pucuk ing rikma ngantos dumugi supampian yen cilondro luwih mangga kurang kondro cemtet pangagem paes gagrak Surakarta kadine mbah tunduk mentul cacak ganjil winangun tunduk ulang pemanggal ukel rimenggo Gusti Toha lewer tibodo candrane pinggul tak sapa kang ijeng lumampah mondene anak gendodok awamu reto ageman sinulang ingunan kencoro pati bahagia pati sumuna candrane pindo katiko silih tomah kakanti dinding pangantiling calon temanten